Doni Ken. Doni Ken. Dok. Doni Ken, Dok. Anu yang punya hajat tadi Bobo Kusno. Bobo Kusno tadi katanya mau naik panggung ya, Mas? Sekarang ibu, ya. Sama ibu, sama ya. Ibu ya. Ya. Kenapa tuh kamu sayang? Sini, kamu sayang. Kenapa? Iki loh, adik mbokon nyapa ning kene. Iki sedur kowe. Ngesanin ben lek dek iki manut kan lu diapusi iki ya. Sing ngono berarti undane ya ora ditekoni apa-apa. Sing kan budhe iki lho. Wis tak tekoni no lho, Nduk. Wis garing apa urung jare wis. Lah kok saiki iki lho ning kene mbokon nyapa. Ben iki amar penyanyi ben. Ambek putri ya ora jek omong-omong ana. Putri yo. Putri iki jan omong to, Put. Jan omong. Tekonane wis dipacar porong. Di pacar. Oh belum. Kalau di pacar Mbak Putri mau enggak? Enggak. Hah? Mau? Sama Mbak Manuhara wes. Ben potongan. Manuhara senenge. Pak Kusno sing suka. Mau nih Mbak Manuhara. Lah ya ben padha lanange. Iki ta ora apa-apa. Karo Mas Manuhara ya. Eh. Tante. Iya karo tante. Ayo yo. Dinaikkan Mas. Bapak Kusno nggih. Monggo Bapak. Ayo dinaikkan. Laturi jengkar Bapak Kusno minggah wonten ing sasana Pawiwan. Yuk, turuk. Turuk. Monggo Bapak Kusno dalah ibu. Kulaturi minggawan panjenengan Bapak Kusno ilmu iku kalah monggo Bapak Kusno dalah ibu ini kan kene. Oke. Okay. Ya, mendampingi bapak. Iyalah. Ya, ya. Dalu, Pak. Niki naminipun paring asma Bapak Kusno. Nggih. Yeah. Nggih kalih niki Bu. Bu Kusno. Kok iso Bu Kusno lho? Kok Bu Kusno to? Niki Pak Kusno. Lah iya salahe Bu Kusno. Lho. Ora nganggo bung Bu titik. Aku kan bindeng. Oh, bindeng. Heeh. Ya niki Mak Kusno, kae Bungkusno. Ya, Bungkusno nyan bindeng tenan. Ya tunggale nganu to, tunggale bapakku jenenge Ngateno. Heeh, terus. Aku nek diceluk kan jeng biasane. Jeng Ngateno, ngono ngono jenenge. Aku. Ya sing dijengate cengele wong ya. Lah bapakku jenenge Ngateno. Iya, Ngateno. Kok nyelakkan jeng. Jeng Ngateno. Iya, jeng Ngateno. Lah kowe apa? Lah kan jeng Ngateno kowe. Aku ta. Bapak kan jenenge nganu. Apa? Soleh. Soleh. Terus? Mbokku ya jenenge ya Bu Wiwin. Wiwin terus? Dadi? Dadi anak. Heeh. Niken. Lah kok ngono? Lah piye mau jenenge kenyataan kok. Sowin. Sowin ya, Bang? Sowin itu nama Cina, singkatannya Soleh Wiwin. Oh, ngono. Lah biasanya kan enake Soun. Lah iki dadi Sowin. Lah sampean apa? Aku. Bapakmu sapa jenenge? Santoso. Terus Bu Santoso. Iya. Terus? Terus anu bapakku Ahmad. Piye ta sing bener sapa? Ahmad Santoso. Ahmad Santoso. Nah, Bu Ahmad. Bu Ahmad. Terus nama ibuku Ahmad banyak menghiasi angkasa. Loh, bapak iki jenenge terus celukane Ahmad, tapi iki kan MC-ne kuwi nek dicelukne ki ning ndi ki? Dadi Ahmad. Ya Ahmad. Guyune. Ayo ndok tanggake iki, bapake di anu dok. Ya ditanggepi. Monggo Bapak badhe ngaturaken napa kagem pengantin kagem Mbak Niken atau untuk para tamu undangan monggo. Nggih, saya sekeluarga mengucapkan terima kasih banyak kepada Bapak Ibu semuanya yang hadir di acara kami dan terima kasih banyak kepada Mbak Niken ya. Sempat menyempatkan waktu untuk rawuh di acara H
hajatan putra kami yang bernama Muhammad Safi Marzuki. Sami-sami Pak. Kula nggih ngaturaken matur sembah nuwun sanget amargi sampun nimbali Mayangkara kula kalian Budi Manuhara. Mugi-mugi jenengan tas. Napa? Manuhara. Nggih, Manuhara. Kula Pak sing jenengan WA dek wingi nika nggih. Oh nggih. Lali bapak iki enek buke. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya rezeki banyak. Monggo ibuke badhe titip. Sampun terwakilkan. Oh, sampun terwakilkan. Mau putrane joget sampun nyanyi sampun nyaweri sing dereng. Lah ya ngono to, Nduk. Heeh. Kan tujuane bapak karo ibune ini kan ya kuwi. Mau kasa tenanan, Nduk. Padahal kur guyon lho ya awake dhewe ya. Heeh, padahal lho kur serius. Guyon. Guyon nek dikei yo. Lah. Padahal aku gak guyon. Tenanan lho aku iki. Ampun sah gelut to Bu kali putrane. Nggih. Nyapa, Nduk? Apa, Mas? Ya apa, Mas? Terima kasih, Cah Bagus. Tak dongani dan cepet dadi apik tenan. Makasih ya. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Aku ndek mau kenclokan anu to, laler. Mosok? Heeh. Mosok wi laler gedine sakmono. Gurimu wi laler. Lah nyuwesek kaya empane. Oh, aura wong aku ki gawane aku kan asistenmu to. Semisal awakmu nggowo. Nyoh, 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 nyoh. Eh, tanya kudu 100 to? Wis. Lah ya wis aku rung tau. Mas Bambang, rene tak omongi. Apa? Rene, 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 gawa-gawa dhuwite gawa-gawa. Rene, wong lanang ki ra pareng nggowo dhuwit. Oke, oke. Eh, lha kuwi padha lanange. Oh iya, bener. Ya wis nekno. Oh, rumangsaku kok. Oh, piye to ki mengko. Lah kok ya blong-blongen. Kudune awakmu ra sa ngomong ngono. Lah iya. Dhuwit slamet gak kowe padha lanange ning aku lanang tenan lha kowe maca wedok. Akhire menang sing wedok tenan. Heeh. Lah iya. Wong wedok ora oleh nyekel dhuwit akeh-akeh. Sangkepe ya kowe kuwi. Ya kowe kuwi. Iki 200 kok. Aku maksudku lek 1 juta iki 200. Kok yo pinter kowe panggahan sik. Panggah dileceti aku. Lah iya. Asine 200 ndak oleh lah dicekel wong wedok iki. Ora oleh kudune. Ora oleh kudune 300 monggo, Pak. Lho, heh. Putra yo kowe iki. Monggo badhe nyuwun lagu napa tekoni to, Nduk? Nyuwun lagu napa, Pak? Napa badhe nyanyi nggih mboten napa-napa. Napa dibarne? Selendang biru, selendang kontrak, kawin kontrak, selendang biru, kawin kontrak dulu ya. Uh-uh. Soalnya nah. Nih, apa lawan duetnya lagi ada dua. Nah. Ya ada dua loh. Ada dua loh, ada dua loh. Siji aku. Aku wedoke, sing loro lanange. Aku. Aku ya isa ya. Jujur banget. Aku ya isa. Adam dan Hawa, lha iki apa iki? Adam dan Bambang kok. Ayo dong ngate kape ya, ngate kape ya dong rame ya, ngate kape apa lagi? Nanti jeplok gimana? Oh iya. Nanti ndak kita mewah loh kalau ngate semua. Oh iya, moga. Ya, kawin kontrak? Ayo kawin kontrak mas. Pak Carik gak seneng dikawin kontrak? Bus. Lagu gitu maksudnya? Pak Carik kos saya seneng ngawin kontrak. Oh lo tenan to. Pak Carik kos ora kontrak. Aku kawinen. Karo tukang ngedang ya lo. Lagu gitu lagu. Karo asate gayeng ngono. Kodoh abangi lalu jadi ini luar biasa sekali. Ternyata masih juga bisa nyanyi loh. Bisa, ya. Bisa. Pak Sari juga bisa nyanyi loh ternyata. Sakit tangkur abah. Pak Sari sana gak surat. Oh. Sekretaris kan, ya. Jadi ya. Dalam apa lagunya? Ah, ini nyuwun sewu ya. Timbon ini kalau mekarlah ngun kapunten itu kan. Ada YouTube Mas Nyumpang Punten nggih. Itu ada. Itu ada peraturan terbaru ya, Mas. Kalau tidak ditanggap dia Iya paham. Iya paham Mas. Maksudnya ya. Tidak untuk umum gitu ya Mas ya. Mohon maaf sekali gitu. Ben ora kisruh gurine ya Mas. Sok nyanyi kuwi nek wis 2 taun kase ya Mas ya aku. Ya. Oh iya demikian anggota. Anggota Brimob dek. Heeh, bener. Anggota Brimob dek. Merga kan bar Agustusan to dek. Nyuwun pangapunten nggih Mas. Soale amargi wonten YouTube kathah amargi ada. Engko darani pilih kasih ya Mas ya. Betul wis. Napa tak jane iki? Piye? Hah? Iki sampun apa malih? Ah, monggo sampun saestu.
Loh, isih siji mau jarene. Heeh. Apa maksud ae? Mas. Apa? Niken iki lho demek iki niku lho. Ken. Gak pareng. Wis lah sampean ngomong to. Tibae gak asli yo. Gak pareng. Lah demek ngene iki tak omongi to. Gak pareng ngono. Karo iki lho, Nduk. Lah, sing arep ya. Sing arep. Eh, aja ngono, Nduk. Gak tek niku Bambang to. Aku ngene iki lengan gormu Mbang. Persis ya. Jarno nduk rasa disawang nduk jarno. Rasa disawang. Musuh manusia. Apa lagi, Bu? Oh, Selendang Biru Cahayu. Senyanyi band Manuara. Iya, heeh. Aku lagu ngunu-ngunu ki ra iso. Iso, iso. Iso aku tetap janji. Lah yo ku isone. Iya. Ayo. Aku tak andek Pak Carik jajal. Eh, ora ku Selendang Biru sing anyar kok ya. Apa didampingi anu, didampingi. Oh, di Joko kesehatan ya. Masuk angin aku. Lah iya mangkane. Masuk angin kenapa, Dok? Ini masuk angin ya, masuk angin. Masuk angin ya, masuk angin. Kena apa? Biasane iki masuk angin iki kena kipas apa kena apa ngono lho, Mas. Iya, gak ngerti kok. Kena angin. Masuk angin terus tak kira kena banyu. Paling apa gara-gara aku disebuli Mas Bambang nih ya. Ketoke, kuwi ababe mengandung racun to, Dok. Patran, Dok. Dene aku ngambah babaku dhewe mudar. Lambene Bambang tak lah ya modar aja panggil ki rohe masa. Urip kok butuh dhuwit sih. Nggih ya. Pak Kusno. Bu. Untung ibuke gak nyawang lho. Oh iya ya aman ya. Pak Kusno kalih Mbak Manuara tu minta sedeng. Lah ngapa? Kowe nyapa ngambung-ngambungi Pak Kusno. Lah apa padha lanange kok. Lancang. Ora oleh ngambung. Lah ngene iki ya kan bungane ya ora apa-apa padha wedoke kok ya. Berarti saya spesial ya. Wong-wong gandai penak. Nek aku pokoknya aku kono ya Mas ya lek cipa-cipi iki karo Pak Kasna kan ya ndak penak. Sarung sarung. Mergo sampean putri. Heeh. Utama aku karo ibuke ya saru. Lah iya. Tapi nek aku mbek sampean gak saru ya. Mosok sampean padha karo Manuhara. Lek kok ya. Iki bosku. Iki kan ya gene nek simpang lima gumul ya. Aku jenengku lek awan Bambang lek Bengendang. Ning ngene ku mbek jeng. Ah. Bocah. Primadung nesu. Ayo budhe. Nyanyi nomor drop ayo kaya tak kok nyapa lho ya nyanyi maca drop aku mau ki lho salin klambi gone masih kae lho aku masak ta sing larek-larek biru ki lho ya, Mas no. Makasih ya Mas aku kok gendang dipel Mas Mas aku mau harus salin Tegalan jadi Mbak aja ning kru derani begenggek aku derani ngono kan mlebu ning omahe ya ngene matur nuwun wis wis tak kecup kok ya dikecup ya lak ngecup lak ngecup. Piye Mas nek ngecup ndak nek ngecup terus lambene terus piye piye nek ngecup ya Mbak Manuk apa ya iki kurang sedidik Mbak Manuk ya lagu senyar lagu senyar lagu senyar Lintang Asmara ya Mas bangga duet ya peto sekali-kali yang jane kon kerja ya Dok ya Lintang Asmara sing nyanyi ben iki dhewe suara wedok suara wedok ambek suara lanang setuju ya setuju wis setuju eh ditase wong ayu nada gamelan apa keyboard nada sembarang gamelan eh gamelan anu ta ya wong ayu wong ayu tresna tekan dajal kono. Dajal. Wong peken. Sudah tekan ledek. Dajal kono kono dajal kono. Lanang wedok kono itu. Lanang. Heeh, ndang. Suara wedok. Wong peken. Entep. Nah. Rasa timu. Malah mbok kaca malah tekak. Lah ben teko. Duduk kuwi. Mbak Manuhara iki anune swara mulamale duduk saka gulu wong ra kanggo gulu menjing. Kok sikil iki lho. Nah. Nah, lek sikule iki mingkup ngene, iki lanang iki ngene lanang. Nah, ngene iki lanang. Oh, lek lanang iki ombo malah anu. Leru iki. Lah iya. Konyol iki. Iki wedok. Kan itu kan itu. Lah lek lanang iki ngene, nek wedok ngene. Iya. Nduk aja mbok buka ngono, Nduk. Pak Lek ketok lho, Nduk. Pak Lek. Ayo, ditane apa iki? Mojo Lintang Asmara tebehamu ketok iki lho. Oh, alah, Nduk. Heh, alah. Napa?
Ki jaman biyen iki ono akal iki momongan iki. Ya sapa? Aku ana sini anake to. Mas. Anake kan anggrek iki. Iki biyen bapakku. Iki? Oh. Lah kok mata wedok bapakmu? Kan usum mok Mas. Usum. Usum. Apa ki lagune? Ngamen 7 ya isa gak? Sing pita? Oh masuke magreng magreng rezekine saimbang. Oh alah kuwi to. Sendi to? Alah alah. Nah nah nah. Blambiangan. Nah. Aduh. Lah yo wis ngono Dek Meng. Eh neh no. Heh. Neh benda nganggur. Oh. Kanwe lho Dek gelang alit ya. Lagu jaman saiki tapi digawe Banyuwanginan. Apa? Sembarang apa? Rasaku ora penak neh. Aku kok yo ora penak to perasaanku. Rasa. Aku ki yo nir-nir to melone. Salam Tresno iso ndak? Tunggu ngene iki. Salam eh. Ana salam tempel, Dok. Ngarepe piye ngarepe? Salam. Buka lirik tapi HP-mu jemu kene aku. Salam Tresno. Ayo to, Dok. Oh, lamunan nih, lamunan. Lamunan digawe anu, Banyuwanginan. Nah, iki lho. Iso yo, Pakde, Pakde iso, Pakde. Iso bakul cilok iso, Pak. Ya iso kok yo. Ngenyek aku we. Ya. Lamunan. Sing endi to? Lamun. Sing tak tak gentung tak betong tak dendang tentang tak. Ora nganggo ah. Ndak enek-enek. Pindho. Ah? Eh, kendange iki lho, kendange Banyuwanginan lho. Lha nyapa? Wayah ngedol, Dok. Kulite mati wisan. Oh, we gak iso wi, berarti. Wayah ngedol. Iki sing tak tangke iki. Nek aku kendang ngono, Mas. Isane ngendange iki. Cah ki opanggah ireng e ya. Lah mbok kon piye? Ya kaya Mas Bambang opanggah ngono ae. Nek iki klawu kok. Yo. Ayo, Dok. Bapak Ibu menika sampun wancinipun campur sari Mayangkara nyon pamit wonten ngarsa panjenengan. Matur nembah nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Carik Kusno mijil saking Bulurejo Papar ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca Mayangkara. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika panjenenganipun Bapak Kusno sak keluarga tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, pinaringan yuswa panjang tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rayu wilujeng slamet. Amin. Kagem nak Mas Muhammad Syafi Marzuki. Mana Mas Zaki? Mas Zaki, Zaki sudah tidur? Oke, Mas Zaki, semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa, negara dan agama. Semoga cita-citanya terkabulkan. Allahumma amin. Mobile kula sakoncang nggenipun paring lelipur nggenipun gojek kirang anuju prana. Nyun agunge samudra pangasam nyakir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.